Ngoten niku. Wa taufiqullahi utawi taufike Allah wa taisiruhu lan oleh gampang no Allah iku min waro idzalika sakliyane mengkono-mengkono sabar khauf niki wau. Faman mengko dadi artinya apa? Taufik dari Allah iku diwi maneh. Ngono lho maksude. Iki kok tekane nguri iki kok. Nek wis wong niku modele niku nguat-nguatno sabar. Jane yo eneng sing ngajak neh sakjane. Ngajak nglakoni rono kae ngoten niku dikuat-kuatno sabar. Niku mungkin turun taufik pertolongan kanggone Allah niku. Dadi wa taufiqullahi wa taisiruhu min waro idzalik. Jadi berdiri sendiri itu nanti. Faman mongko utawi sapane uang iku akto lamun paring sopo man mingkol bihi sangking atine man khusnal isgo ieng baguse ning krengake wastas arolan kroso sopo man al khaufa ing wedi fatako mongko wedi sopo man takwa sopo man wanta dorolan ngenteni sopo man asawaba ing ganjaran wasodako lan benderake utawa ngandel percaya sapa man bil husna kelawan wales bagus fasayu yasiru mongko bakal gampangake ing man sapa Allah taala Allah taala lil yusra maring barang kang gampang ngaten. Dadi niku ayat sing faman ato wattaqo wasaddaqo bil husna fasanu yasiruhu lil yusra niku maknane sopo-sopo sing ngewehno atine, atine diwehno kanggo nengklingno ayate Allah sing nerangno masalah dosa niki wau. Terus tuwa wedi, terus arep-arep ganjaran, terus percaya entenge akhirat, terus fasayu yasiruhu Allahu. Dan terus medun taufik niki wau, ngaten. Fasayu yasiruhu Allahu taala lil yusra ngaten niku. Wa amman anapun utawi wong bakhila kang medhit sapa man wastagna lan ngrasa sugih sapa man wa kadzaba lan ngorohake sapa man ora ngandel sapa man bil husna kelawan akhirat fasayu yasiru mongko bakal gampangake ing man sapa Allahu Allah lil usra maring kangelan. Fala yughni mongko ora nyugihake anhu saking man apa ma barang istaghola kang sibuk sapa man bi kelawan ma mimala di dunya saking golek enake donya mahmahalaka sekapan-kapan rusak sapa man watarot dalan glundung sapa man. Niki ayat sing wa amma man bahira wastaghna wa piye terusan iki bahkan dia babil husna fasan yasruhu lil usra fala yughni anhuma luhu ida tarot coba piye gini ayatnya gini. Terus ini dipasno karo Imam Ghazali lah nek kowe iku bakhil kon budal ngaji blo kon niku bakhil kok emani-mani waktu kon ndres kitab niku bakhil kok emani-mani waktu tak gue ndres kitab. Terus akhirnya ya terus orang percaya yang akhirat. Akhirnya ya terus fasayu yasiruhu Allahu lil usra. Akhirnya malah digampang no, golek keelekan terus ngaten. Ngaten. Fala yughni anhu sak terus ning bawah terus akhirnya oleh sibuk golek keenakan dunia niku wae ya. Ya sampeyan ya ora aning manfaate apa-apa nek kowe wis glundung lho ngaten niku. Wama alal ambiya ilan ora ono iku ing atase para nabi illa syarhu turutul huda angin jelasaken dalane pituduh wa innama lillahil akhiratu wal ula wa innama lillahi lan ain pestine iku keduwe Allah al akhiratu utawi akhirat wal ula lan dunya ngaten. Fa in qulta fa qad ruji'a al amru kulluhu ila al iman. Wallahu a'lam bis-shawab.